Sopo satrane kowe? Aku Kebo Marcuet, Bupati ganti aku. Mapan kebeneran aku ketemu kawan Kebo Marcuet. Sopo tole cah bagus kowe? Aku Joko Umbaran. Joko Umbaran. Karepmu apa kowe teko ning ganti? Karepku mupu saimbarane oleh Mojopahit. Cilik bisa ngrangket Kebo Marcuet. Gedene sok mateni. Genjah loro pati di jamboy kemarin. Wis bosen mangan wae ndami kowe. Umbaran, Piye Kebo Marcuet? nek pancen kowe sih kepen urip, bali wae. Sasasine Joko Umbaran. Gelem bali nanging yen wis lumono ngene papan kene. Maju karo karo. Umbaran, kowe wis nandang karo Marcuet, padha karo nyidam ing Cemparuk kowe, Umbaran. Kebo Marcuet. Iya. Ayo, sepisan meneh. Kowe karo aku tetandingan oleh papan. Kowe nandang karo Kebo Marcuet. Maju legane ati karo bagus. Aku isih wirasa. Nek pancen kowe isih di wong tuwa, kowe anake sapa sadurunge mati saka tanganku? Ibu Jinggawati. Joko Umbaran
Jinggawati Ibu. Umbaran Kepiye Kebo aja Martoet? pisan-pisan kowe nyebut sing jeneng Jinggawati. Jalaran Jinggawati mono pinangka dadi kegantilaning atiku. Ana sambung ra kete apa? Kowe karo Jinggawati Umbaran. Ibu Jinggawati, wong tuaku wadon. Kowe anake Jinggawati. Iya. Waduh, nek kowe anak dhewe. Jagat wasisaning Bathara Jagat. Tole cah bagus Umbaran. Kebo Martoet. Kowe ngarep umpama kandha bloko. Aku ora bakal tekan ndara unggar kowe. Nek kowe anake Jinggawati. Umbaran, aku tak takon karo kowe. Apa ibumu Jinggawati isih urip? Kebo Martoet. Iya, Ibu Jinggawati isih urip. ibumu Jinggawati isih urip. Iya Kebo Saiki Martoet. manggon ana ngendi? Ibu Jinggawati manggon ana ing Gambir Seketi. Mapan ana ing pertapan Gambir Seketi. Tole Umbaran, Piye Kebo Martoet? sanget-sangete kangenku karo ibumu Jinggawati. Aku kepen ketemu karo ibumu Jinggawati Tole. Kebo Martoet. Heeh. Kowe mangerteni yen sikilku poklek gara-gara mau unggar-unggar. Dadi kowe ora iso mlaku. Yen kowe kepengin ketemu Ibu Jinggawati, aku tandua. Ngono, ya. Kabeh kanggo gancangake aku bisa ketemu ibumu Jinggawati. Ayo, kene tak gendong kuwi Tole. Sakwise sungune kebo, tak poklek dadi pusaka loro cacahe. Sing tengen godho wesi kuning, sing kiwa pedang sapa Kantayana. Kebo Martoet tak pateni getihe blabas awang-awang. Besok katelo mblumbangan. Blambangan ngomlang, aku bakal nglungguhi bupati ana ing Blambangan. Nganggo gelar jimat, Uru Bisma Minak Jingga. Yo, aku bakal munggah ana ing Mojopahit. Nagih janji